ngono ku mosok mudeg iki aku ngomong kaya ngono mulai winane iku. Aku iku sik kate dodolan, Nduk, sing kanthi tak sahur lek duit sakmono ae. Saibet gawe aku lek duit sakmono ae, Nduk. Saipet apane lah buktine lho ndi. Kene wis tak dolne gelangmu. Apa gelang iku imitasi? Aku mulai winane iki ngempet jeng lek kon jane bisa pani. Kita gua dia nang lawan aja ini. Oh iya Jam. Apa meneh wis? Yo wis. Riko lu kan Don, kancane nyambut gawe cang tok lho. Embuh. Kok nyambut gawe dipisui. Kurang mari pisui. Ewo. Oh, dilok-dilok nang wong tak kampleng kene kan kok wis. Kon niku kate tak kei penggawean penak. Yo tidak caring ae kon. Saya laut. Penggawean opo penak? Wong aku nyambut gawe mbek Riko gak tau penak lho Riko iki. Iya, iki lemu, kata dia apa ngejak laut. Belos. Oh, cacing kremi iki. Tak buak nang jorongan kono kon kok. Diangkreki. Apa iku niki? Wis ngene ae. Kon saiki Jam melok Gimun, Rahul melok aku. Romo, tis. Ambek Riko ya umo kula bareng iku. Musuh ya aku. Kau buat kok kena iku. Oh, lah kon kok geding-geding nang aku sih. Tak salak nang kresek sal bladek lunas kon kok. Sabar. Diangkreki. Sabar. Wis Jam, kon manut ae. Kon kepengin mangan enak apa ora? Nyekel duit akeh apa ora? Sakjane wegau barengmu iku, Ndun. Saya mis ketak gak oleh iku. Kau gini. Ora atiku dunya akhirat to, musuh iku. Rebutan. Ora iki terus noe diangkreki. Sabar tamun, awake dhewe duwe tujuan. Kon malah ora. Wadah, iki rame ae. Kon kok nyentak-nyentak aku sih. Kon lho, ilingo sing duwe tujuan. Menengo. Wis Jam. Kon pokoke melok Gimun, Rahul melok aku. Oke wis, oke. Wis, aku melok Kang Medon, kon melok Kang Gimun. Loh, wali ta Jam. Oh, ya, Aku melu Kang Mudon. Yo. Oke. Ya wis, lek ngono Rahul melok aku, Jamat melok Gimun, oke? Oke. Wis ayo. Ceblas siapane lek tak lungokno teko pawon. Iki lho, telemu iso ono wis. Nah budal ngaji adus-adus mari iki. Kandhane ngajiku prei kok, Mbok. Wis salah dulangan aku. Wong ya kate tahun baru. Lah sik ngoto tahun baru ae ya. Lek jenenge ngaji ku ya gak ono preine, Nak. Gak ono tahun baru, gak ono tahun lawas lek ngaji ku. Yo, Kak, Mbok. Mas ya Ustaz ya pengen tahun baruan. Tahun baruan iku bengi Nak, jam 12. Kon iku aja ngotot ae. Pokoke wis mari iki ngaji wae. Aku ora kate nrimo alasanmu maneh wis. Kon nek sampe gak ngaji, tak tandangi temenan mari iki ndek tengah-tengah jeruk kono. Aja kekerasan, Mbok, nang anak Riko. Masa gak saken. Ya preisaken nek aku, nek arek kate gak penet. Ngaji ku penting, Nak. Kon iki kudu pinter. Dadi aja beling-beling lek dikon ngaji ku. Engko kon pamite budal ngaji kon nglapras sampe tukul.
Dan setel wis engko bethuk rahule wis. Gathuk. Wis tuwek ya ngono campur arek cilik tok ae sing iku rahule iku. Ngaji ku sing bener, ojo balik-balik calcul ilang, calcul ilang. Ilingo nak, besok wong tuwek kon kirim sego iku ndek akhirat ora arep, ora iso mangan. Lek kon kirim bombo Al-Fatihah ta, surat apa ta apa ngono, lek pinter ngaji ku iso ngirim wong tuwek lewat donga. Mosok dikirimi lalapan gak arep, Mbok? Ya arep lek wong kencrong. Kon iki kok ya aneh-aneh ae, wong ono ndek akhirat kate dikirimi lalapan. Duh, wis kon ngaji apa kok sik takon ae nang wong tuwek. Kowe nang tekno nang adus. Mari nang budal ngaji pokoke. Mbok. Iya, pokok engko aja sampe dulinan mercon lho ya. Kon lek sampe kedulinan mercon kebedosan, tak obong pisan kon. Nya iki karo samplokan lah we. Iling-ilingen lho ya. Ya, Mbok. Mbok, lek ngembono sambele tambah ono. Iya. Aku wedi Cak Don. Aduh, lah kon iku lho wedi nang sapa sih, Ul? Ya wedi nang Cak Jamat ta. Aduh. Kon niku genahe tahun baru kepengin nyekel dhuwit akeh ambek mangan enak apa ora? Lek masalah iku ya kepingin Cak Don, tapi aku wedi. Lah lek kon wedi ya wis tak jukuke dhewe. Kon gak mangan enak, gak nyekel dhuwit akeh, beres lek aku ngono bebas. Ya ojo Cak Don, aku ya melok. Lah ya iku lek kon melok, mari ki golek osak sing gedhe. Yo. Mentok, marmut, kelincine Jamat, sak bebeke, sak pitike. Ada ono kabeh, tak enteni ndek mburine omah. Lah terus nyebake ya opo Cak Don, wong iki ya awan. Duh, kok sik pancet kenclong ae kon iki, Hul. Mentoke Jamat ambek ingon-ingone kuwabe iku jarang dipakani, Hul. Dadi ikan kluwen sih. Kon golek dedek sak piring, engko lek nglumpuk cebak ono kan situk. Oh iya sih Cak Don. Lah terus lek Cak Jamat mulai ya opo? Lek masalah Jamat cek diatur Gimun. Wong Gimun iku pinter, wis cekne diatur Gimun. Kon ayo melok aku saiki mumpung sik yaene. Ya wis, Ayo. Cepetan lho ya. yo. Aduh, kate nanti konco. Lepas iki baca, Mbok. Lah yo raimu iku lho mari disosori apa dirake nak. Ya disosori Mbok yu. Aduh, Cung. Lek mbokmu jan asi kaya klanceng le, lek ngambungi asi kantil kabeh lho. Seneng aku, Mbok. Lek kentet ngene, kena gawe tenger. Main pisan ah. Iki lho. Aduh, mau wis. Lah wong kon mambu iwak asin kabeh ngene aduso dhisik engko tak ambungi le. Ya lek mbokmu nak nyosor ae. Ala iwak asin kate dikremus. Lah wong jare Mbok mang ndasku kaya onde-onde durung dikai wejan. Nyoba ta, Mbok? Wis ta. Aduh, mau wis aku maliling sing enggak malih kaya pucuke iku. Pucuk iku apa sih, Mbok? Pucuke wadung. Oh. Terus aku tak nang bik min sik. Nang Oh, iya, aduso engko tak ambungi. Ya, Mbok, tak adus yo. Yo nak. Ketir. Wah, ya aku. Jadi golek bumbu pupuk iku. Kalah, aku temu Pak Lurah. Pak Lurah gak meracang iku. Gak apa-apa lu gue kene. Kate bisa Pak Lurah. Kakean coto di. Engko tak jeli sandal kene konku. Aku temu Pak Lurah iki ono bisnis. Kon golek hasil tak kei. Riko iki ya opo kamu Riko iki? Jadi golek bumbu pupuk Riko iki. Nek Pak Lurah iku gak meracang sak ruku Riko iki. Mosok wong iki dodolan laos.
Iya, betul kentang barang. Yo kentang, kentung, kenteng, kentes. Dasmu iku dikentes, numpak lurah salah-salah. Oh ya boleh ngono iki. Kau ini, kau bikin aku. Enggak apa. Sing salah jam, arek gandeng. Ini ta sih. Kok nek mlaku ae digedil kono mari lu. Waduh, kau ora kau. Tadi yo. Kau ini. Tadi no rino sih. Tekan dari kono. Bener lu. Jo tenan ae. Temenan lho. Lah iki kok oleh koyo jam. Ayo geneng langganan ya awake dhewe. Mulu gak bladi dari kau. Aku lu tuh mereka kali. Selain mis kedipe. Ketak rabi ini. Oh, jangkrik. Bojoku ku jam. Dianting bongko konku. Wis ta lah. Kon kok yo lek aku omongan ambek Pak Lurah. Kon cukup ngomong, "Nggih. Oke." Nggih, Pak. Mek ngono tok iku lho yo. Ana apa ngono, Bi? Kok ngongkon aku mrene barang iku, Bi? Ya kate ana perlu omongan iku lho. Nah, aku nangkon. Lah ya, Bi, lah kok dungarene ngono lho. Gopo kabeh aku teko alas langsung dos-dos mlayu mrene, Bi. Kok nancene sengaja nah tak kongon rene Mas yo teko alas. Anu lho nah. Arek-arek iku lho ya apa saiki nang wong tuwek nah kok tambah koyo ngono. Lah arek-arek sapa, Bi? Riko iku lho. Arek-arek iku akeh, Bi. Ya ana Jamat, ana Emul, ana Medon, Ajeng, ya ana Miske, ya ana Gimun. Ya ora kabeh arek-arek iku nah. Sing tak maksud iku Ajeng ambek Misti iku lho nah keramane dus koyo kewele aku dadi wong tuwek nah. Abu dek remah pole nak kanak mek keketan tok, Bi. Kera opo sih, Bi, kenae Bi rek arek iku, Bi? Ya bebet pekorone iku ya teko Ajeng asline nah. Duh wis embuh. Nang wong tuwek nglamaki gak ukur kon. Aku jan koyo gak duwe rai nah ono ndek kono koyo gedibal. Ajeng nang mbakne koyo ngono. Mbakne jan koyo pembantune iku lho. Ajeng ku ya apa mbok kanan-kanan ono. Lek aku nah wis kewele wis gak iso ngandani maneh aku nah. Bariko iku kenae ya opo sih, Bi? Pinginane dicok-kacokno arek. Saiki dadi dilek-elekno kenae iku lho ya opo dadi wong tuwek, Bi? Kon kok iso ngomong kaya ngono nah aku. Pinginane ya ancene tak kajokno nah wong aku gak ro lek bakal lewat tok ya Ajeng iku kaya ngono nang aku. Tibake nah aku kaya gak duwe harga diri blas nah nang Ajeng. Kaya gak dianggep wong tuane. Saiki wani nyentak aku. Wani nundung aku teko omahe. Sampai teko sakmono, Bi. Sapake gak kaya ngono nah. Ngono iku bojone gak ro lek sing lanang lek wedoke kaya ngono nah nang aku. Duh, ya mbore arek iki wis. Loh, golek apa kon, Le? Pelembungan Mi. Lah terus endi plembungane kok mulai nganggur? Entek kok Mi. Sing sebulan yo entek. Bari paling ya gurung kulaan Mbak Suni. Barine kon iki duwe mbok ge tuku jajan, aja ge tuku plembungan ae. Dadak tuku jajan. Long pelembungan iki lho utang aku Mi. Oh, niki sik cilik kok ate belajar utang. Karena tuku jajan iki lho tak bayarno. Men kok bengi bakar apa Mi? Bakar sembarang. Ana sosis sak sambele Mi. Ono Le, aku iku tuku sembarang, ono sosis yo tempura, yo tuku pitik Jawa barang mambengi nang Tasenan. Engko kon nang omah. Aja ungkruk ndek omah tok, lek kon menang ndek omah ya ditunokno mbote nang mbokmu. Oh iya, engko tak rono aku Mi. Pokok oleh nang mbok. Yo Le tali, lah mosok nang mbakne dhewe gak oleh ya kebacut. Wis mari kon iku nang omah, dinteni puyer ambek trokul. Lho, puyer mone Mi. Iya lah iku ndek omah sing ngenteni kon, digawakno ciblukan barang. Sing ngono mean. Iya Le. Ya wis, jajanku gawakno ya Mi. Yo. Mani, Wah, tukang muri, kok lek muring-muring aku jane lemu ngepring tok iko. Apa? Aku ku ngetok kayu kang mun ngebyuki kopine. Terus War ngono dadi wong mlaku ning ngene sini. Gini. Gini. Wah, aku siap-siap tau gini. Siap-siap wong. Aku siap. lah terus jam, gak kon ringkes jam.
Lah jenenge aku salah Riko ku. Ambek go arit kok gini-gini lho. Pokoknya ambek gini-gini wae. Gini-gini. Riko. Ya berarti lek ono golek barang ngono ku ya tandak berarti jam. Lah dindi ono tandak pokoknya lenget ngene Riko. Kayak katanya lembur aku ngene Riko. Nah, terus gak kon kampleng jam. Wah, aku ya siap-siap ngene tau jurus tek kabeh gini lho. Ngono ae dikampleng ta jam. Gak mentolo aku, gak mentolo. Lah apa? Ajene wong mlakune ngono kait waras setruk wong. Oh, aja jangan bobol lek kon iki jam. Yo persis iku Riko. Kon ku. Wis kon tenono kene saiki, aku tak metu Pak Lurah. Nggih. Ora oleh koyo digawe nang langganane awake dhewe. Oke, Cek. Oke. Sip. Temenan lho ya. Seneng Rek. Temenan lho jam, kono aja ngendi sampai aku balik. Oke, Mbok, penyakit lecong. Oh, tidur dulu ah. Aduh. Kon kapan mulai melok syuting di kampung saudara iki tembote? Ya wis sing aneh-aneh, barek nek kon syuting balik-balik prayae. Sibuk aku teh ngurusi perusahaan. Perusahaan opo? Dekem sejati. Rekam sejati. Lah isine opo? Ya golongane pala pendem. Ana bote, bohong, telo. Aduh, padokane garai budek ae rek. Nang enton bubrus. Jangan nek kon teh iku ngono makanan pokok. Sahabatku. Waduh, Ya apa kabare? Baik-baik saja. Kon kok tambah gawe reper, tapi kon putih. ya putih, wong raine dirabuki. Apa ya kon iku? Oh, neker glodok iki. Oke, igene kon ku. Pupuran aku yer. Tak kira nggak skin cara. Lek iki ya duduk saking cara, tapi nyinger. Sudah kon ngono lho. Tak omongan ambek sahabatku sik aku. Cek ini talate mo teh. Oleh biyen iki sahabatku. Baba masih ndawir. Tapi lek iki kebacut, aku meneng arepe kok disedot. Lah kok iso teh? Lah delok enak koyo blower iki. Sudah kon menengo. Tak cocok kon mari iki. Oh tak omongan ambek sahabatku sik. Yuk, apa kabarmu yer? Alhamdulillah Pak Rabi oleh pendungamu. Ya syukur yer, wong aku ndonga ya gawe kon. Dungu apane? Surat Al-Fatihah ya ora apal. Kon iki meneng aja menak tak unjalno kon mari. Wis ngene ae, Bik. Engko sing lanang tak kandhanani, Bik. Tak kongkon nuturi sing wedok. Cek gak nglamak-nglamak nang wong tuwek ngono lho. Dari aku iku cikne duwe gaunggung ngono, Bik. Iya nak, kandhanono temenan. Jan loro temenan, diku lek dikonokno anak iku sak umur-umur nah, Mas yo anakku sak bajek. Sik pisan iku aku disentaki anak ditundung anak iku nah. Aduh, kok becik temen ajeng iku gak eling tak gula wentam mulai cilik kaya ngono iku lek ya. Tuh lah yo, Bik, sampai teko sakmono ngene lho wis, Bik. Lek ngono aku tak balik wis tak nang rek arek tak kandhanane wis pupung yamine, Bik yo. Ya wis lek ngono, sing ati-ati yo nang, kok kon lah kok katut disentaki pisan. Oh, gak apa-apa lek aku, Bik. Nang tak rono wis lak mulang ngaji areke. Yo nah, kok gak ngombe-ngombe sik ta ndek kene? Terus tas mari ngombe, Bik. Ya wis nah, matur suwun aku. Yo, Bik. Kapok ari kopi. Yaiku anak sing dikoco kajokno iku, Bik. Winginane diujo-ujo kaya emas. Saiki rasakno Riko, dianggep kaya gedibal lek srandal Riko. Jan lega aku lek Riko disia-sia kaya ngono nang ajeng. Iku gurung miske iku. Mari ngene sampe miske tambah tak du kapok Riko mari iki.
Lah wis padha buyar nandi sih arek iku mang. Wong sing tas sono kene ditukokno jajan kok iso padha buyar iku lho. Penak lah Kar, nek foya-foya nggih duit jutaan. Kayak tahun baruan. Tapi lek nyarutang jare gak duwe. Lah lek aku kate foya-foya tahun baruan nggih duit utangan, yo isin. Sinang belange sing krempol iki lho. Duh. Lah kok tambah nemen sih cangkeme arek iku rek. Wah, gile durung ditapok salam iki lah karek gak menang. Lek aku yo isin kaya nggih duit utangan. Yo mbok lek gelange iki imitasi. Apa kon ngomong apa balenono? Utange sauren. Kira tak sahur. Sahur. Terus nah, Kene utangmu sauren. Utange nekat nyore lambat. kon kok. Aduh terus no. Kapok apa ora kon saiki? Kon gak iso ta? Nagih ku nang jero omah ngomong apik-apik ngono. Lah sampe krungu tangga iki lho aku isin. Lambemu dijar-jar tambah gak karu-karuan. Lah nek gak pengen krungu tangga balekno nang omah. Lah iki omahku. Nyelange ngotot-ngotot. Oh, niku mosok mudeg iki aku ngomong kaya ngono mulai winane iku. Aku iku sik kate dodolan, Nduk, sing kanthi. Tak sahur lek duit sakmono ae. Saibet gawe aku lek duit sakmono ae, Nduk. Saipet apane lah buktine lho ndi. Kene wis tak dolne gelangmu. Apa gelang iku imitasi? Aku mulai winane iki ngempet jeng lek kon jane disapani. Kita gua dia nembak lawat ini aja ini, Nduk. Lu, perang dunia. Lu. Aduh, kau luti sih. Oke, terus no. Lah kok mendeli? Loh, opo mendeli? Kau dia aku. Aduh, salah. Ada salah sasaran. Aduh, ampun. Ya. Tugas teko Kang Modon durung mari kok wis mandi sini. Aduh.